bener omongnya wong tua. Omong apa dok? Aja lok dodok ning tengah lawan. Pun nganggo bekeling kudu dieling-eling. Bukan tanya wong lamar balik mani. Bos Danu tiga putra terus Bos Danu aja lok narok kapani ngamben Bos Danu bokatan duet tamu wonge dan wong pabian kulon kian nulis kebuktian unggal ana wong lamar statusnya ora jelas di karuan wong pabian kulon Bos Danu lamun rima lanang sing wis dewasa wis pasti bos Hongkong sugi pekaya du bos Hongkong khawatir dijobrak rabi tua bos Hongkong aja lok wong pabean kulon sayang wong pabean kulon wong pabean kulon sing paling sayang wong pabean kulon kian nulis kebuktian unggal ana wong lamar wong pabean kulon sayang wong pabean kulon pabean kulon. Pabean kulon luar biasa, pabean kulon. Bos Karda ikan tongkol. Wong pabian kulon. Ayo. Bos tadi kan tongkol. Bos Karda. Duh Bos Karda lanang sing wis dewasa. Wis pasti bakal sugi pekaya. Bos Jepang dijobrak ning rabi tua. Bos Jepang aja lok narok lapaning amben Bos Jepang bokatan duet tamu wonge dan Bos Jepang kian wis kebuktian Bos Hongkong statusnya ora jelas di karuan Bos Hongkong pemuda pabian kulon Bos Jepang sayang Bos Jepang terus Bos Jepang lagi Bos Jepang terima kasih. Bos Hongkong sing enom kuatire sun ngempani
tengah lawang yama. Kuan kanggo pekeli kudu dieling-eling, bukatan ana wong lamar balik mani. Pabean kulon luar biasa, pabean kulon, pabean kulon, pabean kulon, pabean kulon. Ajalok narok lapani ngamben pabean kulon, bokatan duwe tamu wonge dan pabean wetan. Kian wis kebuktian unggal ana wong lamar, statusnya ora jelas nikah ruwan. Terima kasih. Iya, saya mau ucapkan terima kasih juga buat anak-anakku tercinta, Mas Pur Studio.